Pak. Malah menteri. Oh nek aku ora kebagian kene no. Ora kebagian. Weh, iki juru racike iki. Ya, sampean kok mek cedak mangkat kari dhewe. Malah nglapuri lagi. Lapor masalah ya. Mas. Dewan? Oh. Mas lagi bute sapa cek kayak gini iki? Lah mbute toko. Wah. Lah. Iya iki kokine gimana kabar? Ngancuk aku mantas sing ngacang dhisik. Piro Mbak 10.000? 10.000. Tunggale ngono enggak? Mana tek titik tek kurang tek. Nanti tunggalin Mbak, tak bilane. Wengi oleh kuat. Aku lembadok. Temen genepeng papat barang song. Enggak. Tak kira le munggah genepeng papat sih, Bang. Kuat men wis rogot kok. Kowe ndang-ndangi lakone to. Itu. Keren yo to? Mungkin telur. Iya awan-awan nih. Awan-awan. Sing anu, itu jeneng gunung ah. Heeh lho, Mas. Nek kandang Sing ngarepe anu, Petelur. petelur ya. Heeh. Petelur ngene iku. Iki kirim nganti? Biasa Mas giri tontron iku. Kiri tantro. Ngocok kayak Pak Burung Pati ngono deh Pak. Oh, kok Semarang Burung Pati. Wis bongkar tapi. Wes masih nyocok rene iki. Ini dia tumbas sik apa ren? Dikumbah kerenjane, Mas. Ini ning Pati wae. Tekan rumah sakit kan. Beli ngiri belah we. Heeh. Wegah lak arah dikumbah muat ya. Iya. Ayo ning Mungkin sak anu ngono piro bayare deh. Tidak lah. Oh iya ora lah. War gue sak Iya, sak nyune mobil ya. Ning nak gur kerenjang tokno paling 20.000. Oh. Nak gur nyuci kerenjange tok lho, Pak. Ada yang nyuci korken dhuwur apa dibongkar nih? Disemproti kon dhuwur kon samping ngono, Mas. Ini banyune wae koyo ngono. Lho gue sak bantere. Diesel ya? Diesel iki. Ora entek-entek no banyu ke jaman biyen. Wae dhisik tak sedoti tangki Iki lho, Pak. tangki. Nah, iya kan dhisik tangki. Dhisik tangki kayak Dhisik kira. tak sedoti tangki. Kayak tangki kayak pindah nganti ya nyedote. Wes anu Mas, kan wis entek Mas lahane. Wong dhisik aku sak durunge mlaku pitik kan nang mlaku tangki Mas. Heeh. Ya iki do pasang pam lho Mas. Oh, Pasang pam wis. dia benih kan yang parang kerah kono yang Yo parang saiki wis do entek Mas. wis dadi PDM kono. Oh. Wis do didoli saloke saiki Mas. Iya kan nek jaman kayak meronoan sing wis kerteng kitok nih sini. Tiga wis. Berarti iki koyo anu lho, Pak. Nanti isen simpangane ngono ning kiri belah munggah ngeten. Kiri bilang munggah. Iya ses kono wis urut. Ngene ning kono ya, Pak. Ya ayo padha-padha, tapi kirim aku ora ning parang lho. Memang iso lek Dalan sempit ya lho, Pak. Yo iki buyan Karena itu mau isen itu mau minggir ya gini. Kadang kan soalnya dijak bantuan lho, Mas. Gue sing dilokke arek nyambut gawe pokok dolanan pek mlakune geri-geri wedi lho, Pak. Dalan ngepres anu. Dalan ngepres tenan jane. Iya iki nek do nyopir iki rusak media kok ngono ya aku. Wis pisan iki wis esuk wegah aku. Wis sedino ora bali ning piro nang nyopir wong ngono kuwi. Wedi lho aku iki tenan sempit ngene do bubutan. Ngabut lho Pak. Wis ora andur rem medun lho. sekarang suhu tuh. Karena nih melaku ke tenan lah, karena ngono. Aku jenjar nyarane mlebu kono. Kan motor mlaku. Edeng wis diambak kayak adune diambak ki isen tenan tali simpane. Anu lho Pak, piye Pak? Apa pek wis kulino ngono apa piye piye? Wis kulino, ora ngerti nes tengah kene ra samar nyerempet ngono mreng, minggir-minggir karo paling. Banter-banter. Ayo turun ti jembarne kae lho akhirnya. Guru iki but koyo ngene ya. Bu alon-alon ngene. Ini si jam piro? Ini iki Pak. Iki
iki jam kelar. Pas. Iki jam 11 ya. Ayo pas uran. Sekitar setengah jam omane ra Pun kemana? dalam pira 500 ra nek. Patang 50 to ning. Perkara waktu setengah jam ki mang. Ya perkara engko wani banterke apa ora sing RPA-ne. RPA-ne iso banter kok ya Sesuk nih kurang siji catet nih. Jadi 2 minggu pisane dilumpuk kurang. Ini joli berarti. Ngijoli duwe, Pak. Lah ora gede. Wong ngene ora dihitung tenan, adange sok kadange kan jenenge wong kan sok kadang yang kurang lho, Pak. Ngomongnya iki kurang, Pak. Kurang itu, Mas. 20 ngeling isi 19 ya. Nah, ngono lho, Pak. Wis ngene wae, Pak. Daripada kowe ki curiga aku ngapusi, saka ngesore hitungan sisan. Malah penak. Muni yo 1 2 3 ngono malah penak aku. Lah aku kurang dikam tenan lho, Pak aku. Pengen gede, para mendem lagi sopir bayaran apa, Pak? Sampene nggo on apa ora ne? On koma 3 4 5 ngono. Tapi kur 5 tok apa 3 2 bareng katut. Wis Opone timbangan? Pak. Ulu ya, Mas. Sembro. Isu. Siap. Tan benek kono. Ini jenis jam 6 wis motong wis. Ya wis wesokan benek kono setengah. Mau enek sing jam 5 ke wis nguripke banyune sing dienggo Pemanasan lho. iki. Manas banyu ku lho. Jam 5. Wis do nguripke blower wis do ngono. Iya wis siap. Lah 45 ret lho. Sedina. Oke. Aku jam 8 bungan. Cek toleransi 15 menit. 15 menit urung tekan kono. Iki disusul burine, Mas. Iki kok nek burine iki potong burine ngene. Iki urung teko, aku urung teko. Burine terus. Kok nek wis ngasih telu, Mas. Nek buri dhewe. Nah, iki kena klaim wis genah gayur suwe to, Mas. Tetep susut iki wis genah ora umum. Ini mati nih. Jame iki nek orang teko ya mene perjalanan semene kuwi kudune nyandak. Kan anune iki Sherlock kuwi lho, Mas. Oh, Sherlock kuwi main ini kan. Heeh, pedomane kantor ki Sherlock, perjalanan semene jam. Masih tak bantah. Perjalanan Sherlock semene, Pak. Nah, iki kok ora nek banju, ora nek ngono. Sherlock kuwi ora nek lampu merah ngono ora enak. Wae nek menurutku ora dadi. Iku kan nyatane yo liyane do iso. Oh, liyane iki Sing mesake sing nyang nawangan dhisik. Lah nyang nawangan kan adoh kene Pacitan kuwi karena kene nawane sado. Lah lek goleki kono kantor. Mas sopir mang wis budal purung wis mulih mang lha tapi piye terus kok kantor. Lah ya adoh ada tuh tri kaya mbirang. Sopire tuwek. Gua jenenge wis ora mampu mlaku ya. Maksud iki yo iso nyopir ning nak Gue kujak get-getan ran nuntut dah. Wes kurang klaim ngene wae lho kuwi. Wis kit leren wae lho. Lah saiki ngene lho. Kowe nyambut ge resiko lho nang dalan. Ini cek arani golek duit, ning wingi kena klaim terus. Lah iki opo? Saiki timbang tengok-tengok. Lah pilih tengok-tengok ning omah ra kelangan duit. Kelangan duit. Ketok nak nganggur wis wong nganggur iki kon duit nganti ning kan ngene ketok nyambut gawe kan ra duit kowe. Malah belum tombo. Adul wedhus wae. Men ayo. Ayo. Cok tak leren. Ayo. Selak padone iki lho, negara. Lakone nggo kerenjang ini saiki. Ning ngelingine kandange ora iso demak. Apa ta? Anggo apa lho? Tak genteni 10.000 ora oleh nek. Wes siap. Oh. Aku kena aku. Ya wes. Ah kene ajimoke, wes. Oh iya. Ora matematika ta? Wis matematika. Iki mutamati ya nek. Wes dadi tinggon nimbang karo kerenjangan mati set. Apal ini. Iya ki oleh enggak? Kayak pelesep nih mana gulungane lah.
Iya, Mbak. Wes, aku percaya nek karo Mbak iki. Apa-apa Lah jete munyer engko. Ayo munyer tenan. Munyer, Mbak. Yes, jale ngono saya. Maksud diganduli aja sing kuwi nek ganduli mesine, Lek. Ganduli atume. Monggo nek ke keranjang. Aku wis manut pokoke. Yang di Keranjange sing loro, cukur sing siji. Pasti itu, Mbak. Panjang men. Udah dipatin dhuwur ae, Mbak. Nah, yang ngono. Bener. Woi. Wes, bako, Mbak. Ini Mas, tolong Mas. Pun, ayo nyantol, langsung nyantol ya, Pak. Oh iya, ini lek diunter-unter ya. Nek diundur-undur tenang. Pun, 0. Piro, Mas? 15 dulu. 1 2 3. Yuk. Terus. Up. Jolkan dulu. Pun 0 ganol. Oke, sah. Tujuh kalau Cok. Budi jenengan, mriki nomor mriko. 15 semua. Semua mengke. Ini molas. Ini bobotan pinten, Pak? Iki Mas. Iki mang. Selawis. Selawenan. Oh, siap. Wah, selawenan tenan. 38,5. Iya ya? Nggih. Wes, kaju diterak. Enggak kalau enggak. Hup, tenang. 40. Ora Pak, sedengan kok. Tuh. 8,5. Umur pinten, Nak? 33? Masalah wis. Nggih Pak Cipta umur pira nggih? Aku terus pira ya Pak? Wis meh panen neh. 40. Wonten duwe.